Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 707 garis kaping kalih saking wa amal ujbu anak-anapun utawi ngujub iku fanazkur mongko becik nerangno ingsun fihi ing dalem soal ngujub nutur nerangake usulan ing pira-pira dasar ahaduha utawi nomor sijine usulan iku anna fi'lal abdi sak temene penggawene kawula iku innama sorot angin mestine dadi lahu kedue fi'lul abdi apa sing dadi kimatun rego pekerjaan itu bisa menjadi ada nilai iku lima waqa'a minallah iku lama waqa'a nalikane tumiba lain lama waqa'a nalikane tumiba apa fi'lul abdi minallahi saking Gusti Allah tumiba mauqi ar-ridho ing panggonane ridho wal qabula lan tegese ketampa sesuatu itu punya harga di hadapan Allah apabila sesuatu itu diridhoi diterima oleh Allah kalau tidak ya tidak ada apa-apanya. Punya uang itu kalau ada yang jual dan mau menjual. Nah kalau nggak ada orang jual, apa artinya uang? Kamu punya uang 50 miliar di tengah-tengah bedes sealas, ya nggak ada artinya. Maka amal ibadah itu ada nilai kalau amal ibadah itu sudah benar-benar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau belum jelas apakah diterima atau tidak ya sama dengan tidak ada. Wa illa lanamun ora krana ridane Allah. Kalau Allah tidak memberi ridho ya apalagi kamu mengharap ridhonya manusia ya pol-polane pol wong opahe ya mung pira. Aman ora oleh ridane Allah fatara mongko ningali sapa sira al ajira ing buruh tani ya malu kang tandang gawe sapa ajir tulan nahari sak suwene rina Bidarahama ini kelawan mung oleh opah 2 dirham. Cara Jawa ya macul sedina oleh 10.000, 8.000. Hari salan ing wong kang tukang jaga satpam. Ya saru melek. Sapa haris untuk kang Joko tulalairi sak suwene wengi oleh melek bidani koini kelawan ming oleh 2 danik sak danik iku sak pro 6 dirham dadi ujek mending wong macul mana 10.000 dino iso leren iso istirahat saulan oleh 10.000 turun 30
Leh 300.000 dewean. Di satpam kadang-kadang 300.000 ditumbang loro. Nah itu karena memang nilainya segitu, nilai pasar. Begitu pula orang yang punya keterampilan. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono tumandang. Wa kadzalika kaya mengkono-mengkono tumandange buruh lan penjaga ashabu sinaati utawi pira-pira wong kang duweni keterampilan. Wal khirofilan tegese tandang gawe, keterampilan, kebisanan. Kullu wahidin utahe saben-saben siji ku ya malu tumandang sapa kullu wahidin iku ya malu tumandang sapa kul. Setiap orang yang punya keterampilan itu bergerak, bekerja filali yang dalam waktu bengi lembur wa naharan waktu rino fayakunu mongko ana apa qimatu zalika regane mengkono-mengkono tumandange ngamale kul wahid ana iku daro imam pirang-pirang dirham makdudatan kang kena dihitung. Olah wis oleh jahit gethu sungi oleh klambi 10. Polane opae ming pira. Padahal fa in sorofta mongko lamun gelem nggunakno sapa sira alfilahe penggawean mbok gunakno ilallahi tumandang marang Allah Ta'ala dengan cara apa? Fasumta mongko banjur poso sapa sira lillahi krana Allah Ta'ala yauman sedina wae. Pakana mongko ana poso muka poso sira zalikal yaum kang tetep ing dalem mengkono-mengkono dina iku laki mata ora ana rega iku maujud. Iku laki mata ana rega iku maujud lahu kedue saum. Idza radiya tekalane wis ridho sapa Allahu ing saum. Wa taqabbala lan tegese wis nampa sapa Allahu ing saum. Kalau puasamu diterima maka tak terhingga nilainya. Ora trimo mengrong dirham, ora trimo mengrong danik. Tapi saking larangnya sampai ora enek wong kuat bayar posomu. Sing kuat bayar Gusti Allah tok. Dan itu harganya tak terhingga. Tak terhingga. Qala dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffa ang mestine dituwoni, dibayar, dikencengi, ditepati sapa asabiruna pira-pira wong sing padha sabar. Dituhoni ajrohum ing ganjarane sabirun biwairi hisabin kelawan tanpa kena dihitung. Tak terhingga nilai amalannya karena itu dihitung sendiri oleh Allah. Wa fil khabar lan dalam siji hadis ada tuh nyediana sapa ingsun li ibadi gede pira-pira kawula ingsun asaimina kang padha poso kabeh nyediaken maing ganjaran la ainun kang ora utahi mripat iku ro'at bisa ningali apa ain wala udhunun lan ora utahi kuping iku samiat bisa ngrungokake apa udhun wala khotor lan ora ana kumrentek iku maujud ala qalbi basarin ing atase atine menungso.
Ada cerita hadis meriwayatkan orang-orang yang terkena bala, bilai, kecelakaan yang dia tidak senang, tapi dia lalu sabar, tidak pernah mengeluh, tidak pernah gelisah. Itu mereka tidak pernah ditimbang amalnya, mereka tidak pernah menerima catatan amalnya. Akhirnya mereka diberi keapian, pahala itu sok-sokan tanpa dihitung. Sampai orang-orang yang seger kewarasan, nggak kena musibah, mereka itu berharap kembali ke dunia lalu diguntingi dirinya sendiri, berharap akan terjadi bala yang diterima, karena tahu begitu mahalnya nilai kesabaran. Tapi banyak ning dunya wong ki gampang ora sabar, kena balak sithik Rasulullah gak trimo, ngoyo woro, pengen bendal, pengen ngalih, padahal yo menghindar dari musibah itu belum tentu dapat sesuatu. Wis akeh buktine. Karena ora sabar, dadi wong ora nyekel dhuwit ning isih kewarasan. Ora nyekel dhuwit tapi kewarasan. Cedhek mboke, cedhek bojone, cedhek anake, ya mung perkara ora nyekel dhuwit, ora betah. Melayu ning Malaysia lah, saiki malah ketulo-tulo. Begitu itu banyak kasus seperti itu. Padahal kalau mau bertahan, sabar, meyakini hikmah yang ada di dalam pemberian Allah, maka satu hari itu ternyata bisa menjadi begitu banyak nilai surga sampai enggak ternilai. Fahadha yaumuka, fahadha mongko tawi iki nilai iku yaumuka, nilaine sedina sira. Alladzi kang qimatu kang utahe regane yaum iku dirhamani ming 2 dirham ning dunya. Ngono rite ma'a istimalika, sertane oleh nanggung sira, nanggung at-ta'aba ing kesulitan, ing kangelan, ing payah, al-azima kang agung. Wis kesel banget nek ora jamu ya ora kuat tenang. Boyok lino kabeh dengkeken, ndak piye wong jengking terus, macul terus. Ngono rite lek mbayar jek semaya engko bengi bar magrib. Sara lahu kullu hadhil qimati, sara wis dadi lahu kedue opae dinamu mau, apa sing dadi kullu hadhil qimati iki sekabehane iki rega 2 dirham, oleh dadi rega 2 dirham ditakhiri godain, kelawan ngunduraken mangan bengi, mangan sore, ila asain tumeka maring mangan bengi. Sing mestine kowe sore mang wis iso mangan nek nampa bayaran, terpaksa harus diundur sehabis isya baru bisa makan. Itu kalau kamu menilai dirimu sendiri seperti itu, karena yang tahu dirimu sendiri. Nah, kalau kamu lalu membanggakan amal yang harganya hanya 2 dirham, membanggakan amal sehari semalam yang harganya hanya 2 danik, 2 kericik, recehan 5 kacer, itu nggak ada nilainya. Lalu kamu bangga di hadapan Allah lah. Apakah kamu sudah tahu bahwa Allah mau menilai seperti itu? Kalau kumtalan lamuno salat sapa sira lailatan sewengi lillahi krana Allah Ta'ala, seandainya kamu mau salat semalam suntuk lillahi Ta'ala,
wa akhlasta lan banjur ikhlas sapa sira ha ing lailah ikhlas sapa sira ha ing lailah lahu krana Allah kana mongko ana apa kiamuka olehmu salat iku lagi mata ora ana regane lahu kedue Allah fisarafi ing dalem mulyane wa nafasati lan keindahane. Apa hubungannya kemuliaan Allah yang begitu suci, keluhuran Allah yang begitu tinggi dibanding dengan sholatmu yang hanya apa bentuk kemuliaan seperti itu? Apa kamu kira kalau kamu nggak sholat terus Allah berubah jadi bukan Allah? Yang enggak. Artinya ibadahmu itu sebenarnya tidak sebanding dengan kemuliaan Allah dan tidak sebanding dengan pemberian Allah yang sudah diberikan kamu. Sampai kamu melakukan pun kan tidak tahu seberapa balasan Allah. Qala dawu sapa Allah taala fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Fala ya'lamu mongko ora ngerti, fala ta'lamu mongko ora ngerti sapa nafsun awa-awaan maing barang ufia kang disamarake apa malahum kedue nafsun, entah itu nabi, entah itu malaikat, entah itu manusia biasa, tidak ada yang tahu sebenarnya apa yang disamarkan Allah itu apa, rahasianya apa, tidak ada yang tahu. Jazaan krana dadi piwales bima kelawan barang kanu kang ana sapa nafsun ana iku ya maluna padha nglakoni kabeh. Mereka tidak tahu apa yang sudah disediakan, juga tidak tahu sebenarnya nilainya seberapa. Fahadzal ladzi qimatuhu daniqani au dirhamani sara lahu kullu adzil qimah wal qadar. Fahadza mongko tawi iki nilai tinggi alladzi kang qimatu kang utawi rega dunyane ladzi qimatu kang utawi regane ladzi amalan sing dilakoni ning dunya iku dani kaoni mun rong danik au dirhamani utawa ming rong dirham iku sara dadi apa hadza iku sara dadi apa hadza lahu kedue hadza ngose iku sara dadi iku lahu tetep kedue hadza apa kulo adil qimati sekabehane iki rega wal qadri lan nilai pangkat derajat yang regane ning dunya mek rong danik rong dirham, ternyata kalau sudah diberi bandrol oleh Allah bisa begitu mahal, padahal ya, nilainya hanya segitu. Artinya seandainya kamu ngeduk ibadah itu hanya kelangan sakmono. Balau ja'alta balik apa meneh lau ja'alta lamuno gelem menandani sapa sira lillahi krana Allah saatan mung sak jam tusoli kang salat sapa sira fiha ing dalem saatan salat rakaataini ing rong rakaat khafifataini kang sedelok kang enteng karone. Kalau kamu mau salat 1 jam dengan bacaan-bacaan ringan, lah kok sak jam, sak detik wae bal nafasan balik sak nafas, sak ambekan. Kulta kang ucap sapa sira fi ing dalam nafsan
ngucap la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah. Kamu ucapkan la ilaha illallah, maka ada balasan nilai dari Allah 4.000 dosa besarmu akan dihapus oleh Allah. Nek kula mboten duwe dosa 4.000 piye? Keluargamu. Nang keluarga kula nggih mun melok muni la ilaha illallah niku tanggamu. Wala tangga kula niku sak desa apik kabeh mun la ilaha illallah kabeh. Ya sak negaramu. Ngono panjene. Nilainya segitu mahal. Tapi karena panjen wong ora roh, enggak tahu informasi, jadinya dianggap remeh. Ya. Ada lagi, barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka Allah akan memperlihatkan ucapan itu di depan malaikat. Dan Allah mengangkat malaikat itu menjadi saksi. Allah mengatakan, wahai malaikat, semua dosa-dosa orang itu sudah aku ampuni. Malah ada hadis yang singkat, barang siapa mengucapkan la ilaha illallah karena ikhlas, gak ada motivasi apa-apa, gak ada keinginan apa-apa, kecuali bahwa itu penghormatan terhadap asma Allah, la ilaha illallah, dakhalal jannah. Sampai para sahabat bertanya, ikhlasnya la ilaha illallah itu gimana? Allah menjawab, antahjuzahu anil maharib. La ilaha illallah yang diucapkan itu sampai bisa menghalanginya dari berbuat yang haram. Itu. Sampai dikatakan lagi, barang siapa yang mengatakan, mengucapkan atau perawala akawitane balik, permulaan dia menjadi orang mukallaf itu kok mengucapkan la ilaha illallah, lalu di akhir hayatnya jika mengucapkan la ilaha illallah, lalu seandainya dia punya kejahatan 100 bentuk kesalahan, 1000 kesalahan, bahkan seandainya bisa hidup 1000 tahun, maka Allah tidak akan menanyakan dosanya. Lho kuwi mek muni la ilaha illallah sepisan. Ada lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah tanpa ujub, maka la ilaha illallah itu akan terbang, dibawa terbang oleh burung, malaikat yang menjadi burung di bawah aras. Di sana lalu burung itu dengan modal setrum la ilaha illallahmu itu, lalu burung itu bertasbih bersama malaikat yang membaca tasbih sampai hari kiamat. Lalu pahalanya di atas namakan kamu yang mengucapkan la ilaha illallah. Lah terus piro lah kowe ngopahi wong pentahlilan ngono ora enek sak jam kudu berkat. Kudu berkat sak wakul. Lah kuwi sampai dina kiamat malaikat semono akeh. Berapa itu? Waqala sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan ghufira lahu dzunubuhu wa in kanat misla zabadil bahri. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali saja, maka dia akan diampuni dosanya walaupun seperti buih lautan. Itu sudah enggak terhitung nilai dari
la ilaha illallah itu cukup hanya saambekan. Saambekan iku lek ning dunya tinggi apa sih? Lah kowe macul iku pirang ambekan. Lah kowe lek gaple ngeplekno kertu iku pirang ambekan. Kowe guyon iku pirang ambekan. Lah iku lek mbok iseni la ilaha illallah wis dadi pira. Qala da'u sapa Allah Ta'ala wa man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun faulaika yadkhulunal jannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Wa man utai sapa wong iku amila gelem ngamal sapa man sholihan ing amal saleh min dzakarin saking wong lanang au ungsa utawa wong wadon wa hale utawi man iku mukminun wong sing iman faulaika mongko ta mengkono man wong sing gelem ngamal iku yadkhuluna padha mlebu sapa man al jannata ing swarga yurzakuna hale diparing rezeki sapa man biwai fiha ing dalam jannah fa mongko utawi iki penghargaane Allah ning gone ngamale wong mukmin iku nafasun mung regane saambekan min anfasika saking pira-pira ambekan sira alati kang laki mata kang ora ana rega iku maujud waha kedue nafasmu mindal ahli dunia mung kuwe penduduk dunia wala indakalan ora mung duwe sira dhewe la wong ambekane pira regane ya memang kalau sedang sehat ya enggak ada nilainya gerayah-gerayah golek tulungan jaluk tulung ora iso wong kelakepan piye lah bengok wong cangkeme kebeban. Maka satu nafas itu memang gak ada nilai ketika agak butuh. Tapi lek butuh, masya Allah ambekan sitok ae larang regane. Nah kalau kamu hitung begitu, berapa sebenarnya nilai ambekanmu itu yang sudah terlewat, nggak ada apa-apanya. Fakam mongko ing pira tudi wis niake sapa sira amsala dalika ing sepadane mengkono ngamal mengkono kesempatan mbok sia-siano fila syai'a ing dalem ora ana suwiji-wiji sing ngregani ambekanmu berlalu tanpa ada apa-apanya. Nilainya enggak ada, tenagamu kamu gunakan demikian rupa enggak ada apa-apanya. Wa kam yamuru lan pirang-pirang yamuru seliwat alaika ing atase sira minaz zamani saking wektu saking mangsa bila faidaten kelawan tanpa faidah masamu berlalu tanpa guna wa sara lahu kullu hadzal qadril azim lima annahu waqa'a mardiyan lillahi ta'ala. Menurut kamu sendiri memang tidak berharga. Menurut siapapun ambekan satu itu enggak berharga, sehingga kamu tidak merasa kehilangan apa-apa ketika itu berlalu. Padahal itu bisa berharga karena mendapat stempel ridho Allah. Wasorolan dadi kulau kedue amalmu
wasor lan dadi kula kedhi amalmu apa sing dadi kullu hadzal qadril azimi apa kullu hadzal qadri sakabehane iki derajat nilai al azimi kang agung iku mang lima anahu krana sak temene amalanmu iku wako awus tumiba apa amal tumbo mardian halih wis den ridani lillahi krana Allah lillahi kedue Allah taala basa wis diridani fa'adzama mongko banjur ngagungaken sapa Allah qadrahu ing derajate amalanmu wa kasurat lan wis dadi akeh apa qimatuhu regane amalanmu bifadlihi sebab kanugrahane Allah. Sing marai mahal itu kan anugerah Allah. Sing marai mahal itu kan karena ridho Allah. Kalau itu kembali kepada dirimu sendiri, ya nggak ada nilainya. Lah buktine kowe dhewe ora ngregani. Kowe dhewe ora ngregani. Buktinya kamu nggak merasa getun kehilangan. Ini gitu kok kamu banggakan. Mulane fahakun mongko wajib. Lil akile kedhe wong sing berpikir wong sing duwe akal izan lamun kaya mengkono. Apa sing wajib an yaro arep ento ningali sapa akil ningali haqarata amalihi ing inone amale akil wakil lata qadrihi lan setitike nilainya amalnya itu nggak ada nilainya min haitsu huwa saking endinggon min haitsu saking iku saking endinggon huwa utawi amal dari amalnya itu sendiri apa nilainya. Lah pikir-pikir apa to wong jengkang-jengking pelayan-pelayan dolanan nggak ada nilai. Seandainya itu tidak ada nilai dari Allah, maka kalau orang paham betul mestinya begitu. Itu yang pertama. Yang kedua wa alla yaro lan arep yen ta ora ningali sapa akil ora ningali illa minnatallahi kejaba ing anugerah Allah taala anugerah alaihi ing atase akil fima ing dalem tumandang fima ing dalem balasan penilaian syarrofa kang wis ngagungaken mulyake sapa Allah rupane min qadri amali saking nilaine amale man nilaine amale akil. Ya harus melihat bahwa ketinggian nilai semata-mata karena anugerah dari Allah. Wa a'dhama lanus ngagungake sapa Allah ngagungake min jazaihi saking piwalese Allah. Maka amalnya yang jelek itu bisa menjadi mahal karena keriduan Allah saja mau menilai bahwa itu terbaik, karena memang Allah kasih sayang pada manusia. Wa ayu khadiro ala fi'lihi wa ayu khadiro lan arep yen to jaga sapa si akil wa ayu khadira lan arep yen to ana yu khadira wa ayu khadira lan arep yen to jaga sapa si akil jaga sapa si akil
fi'li ing atase penggawene akil dijaga min an yaqa'a bin an yaqa'a saking yen to terjadi yen keto tumiba apa fi'lihi apa ngamal iku apa fi'lihi tumiba ala wajhin ing atase cara ing atase wajah cara layasluku kang ora patut apa fi'lihi ora patut lillahi maring Allah walaya kawul banjur ora tumiba minhu saking fi'lihi apa mauqi'ur ridho ora ya kaulan ora tumiba apa fi'lu minhu saking akil ora tumiba mauqi'ar ridho ing panggonane ridane Allah. Dia harus menjaga sedemikian ketat kepada pekerjaannya, harus dijaga hati-hati. Jangan sampai pekerjaan itu nanti terjadi pekerjaan yang tidak patut di hadapan Allah, lalu terjadi ketidakridhoan Allah, akhirnya fatadhabu mongko banjur dadi ilang. Fatadhabu mongko banjur dadi ilang anhu saking penggawene abet mang apa sing ilang alqimatu regane. Jangan sampai pekerjaan itu lalu tak ternilai lagi, menjadi hilang nilai. Alati kang hasolat kang wis hasil apa qimah lahu kedue fi'lihi, yang sebenarnya pekerjaan itu sudah bernilai. Wa ya'udulan bali apa fi'lihi bali ilama maring asal usul kana kang ana apa ma fil asli ing dalam asale, rupane asal-asale minal yamin asamane saking rego al hakiri kang ina, rupane rego ina min darahima saking pira-pira dirham au dawani kau utawa pira-pira danik. Mengoleh dirham danik iku elek payu, ono wis ina ora payu wisan. Wa khosalan luwe ina maneh, luwe murah, luwe asor maneh mindalika saking mengkono-mengkono dawanik lan darohim. Bahkan mungkin ada yang lebih murah lagi orang menghargaimu. Ngono. Wis ngekeki pitutur apik-apik tenan. Krana sing nampa wong ora butuh malah diplekno tok. Saya tidak butuh khotbahmu, saya tidak butuh ocehanmu, saya tidak butuh mauidhahmu, saya butuh uang. Ngono ora ana gunane. Ngoceh ngono mbahku pinter, aku iso lek ngono ae. Aku butuh bukti. Nek kowe duwe duit kene weno aku. Ngono. Itu aja lalu gak ada nilainya. Padahal kamu sangat-sangat bangga iso nuturi wong, iso pidato. Wah, entah itu ora iso dipekne wong wis ora iso. Akhirmu mbok omong ngono terus wareg kok tengku. Oh, ora iso wareg, aku butuh mangan. Gak ono mangan ae. Sudah enggak ada nilai itu, di hadapan orang aja hilang nilai. Wa misaluhu tai contone. Wa misaluhu tai contone ngamal sing ora ana regane. Iku anal unquda sak temene sak dompol. Menawi nabi saking anggur. Wal idbara talan pira-pira bongkok minaroihani saking kayu wangi. Iku yakunu ana iku kimatau dadi regane unqud utawa isbarah mang disuki dalam pasar iku apa sing dadi regane danikoni apa bare niki. Iku yakunu ana
Apa qimatuhu regane unqud lan isbarah fi suqi dalam pasar iku danikon mung sak danik. Mung sak danik, mergo lek mung ngedol ning pasar. Ngono, kowe dodol kripik kairot, kripik Garut. Sing sakjane kripik Garut iku ya setengah ampah sakjane wong. Saripatine wis mbok nggo pati. Lah kuwi sampahe limbahe mbok gawe kripik Garut. Gurih banget. Kuwi lek mbok dolok ning pasar biasa ngono lah murah. 1 kilo 2.000. Ngono. Coba lah kuwi mbok kirimno ning gone Bu Presiden. Yo, Bu Presiden iku gak enak sing ngirimi Garut. Kemudian tahu ngrasakno enak makan Garut mbok kirim. Kuwi terus kuwi riyo-riyo oleh kiriman 2 juta. Garut ning desa murah enak regane. Tapi itu nanti kalau sudah iso maremno mendapat ke tempat menjadi karmane si yang berkuasa, maka itu menjadi mahal. Ya ini, enek anggur sak dompol, enek kayu garu sak bongkok. Itu ketika di alas gak ada nilai. Ana nilai apa gunane? Tapi fa'in ahda lamun kirim hadiahu ing unqud lan idbarah man sapa sing paling hadiah wong wahidun wong siji ila malikin maring ratu mahisatihi kelawan sertane murahe unqud tapi krana kemareman dadi mahal. Mahisati sertane murahe unqud fawaqo amangka tumiba apa unqud minhu saking wahid tumiba mauqi arido ing panggonane kemaremane malik iku ya bu mongko weweh paring sapa malik ya bu mongko weweh sapa malik lahu maring wahid ala zalika ing atase mengkono hadiah man maringi alfa dinarin ing 1000 dinar. Lho, ngono ning pasar mek sak danik lho bangsa teko nggone raja kok oleh balesan 1000 dinar. 5 waqo amilu mau ke arido. 5 waqo akrono wis tumiba apa? Wis tumiba apa unqud mang minhu saking wong saking wahid tumiba mau ki arido ing panggonan tumibane kemareman fasara makimatu habatun bi alfi dinarin fasara mongko dadi apa ma barang kimatu kang utawi regane maiku habatun mung sak wiji. Barang itu harganya hanya 1 biji aja. Lah kok oleh nilai iku bi alfi dinarin lawan 1000 dinar. Itu karena ridhonya Malik tadi. Nah kalau nggak ridho malah dianggap penghinaan. Wah malah dihukum. Bundelan kayu wangi mang. Roja'a mongko hu ing unqud dibaleno ilahi maring wahid roja'a mongko balik maneh roja'a mongko balik maneh apa unqud sing kirimno mang balik maneh ila qimatihi maring regane unqud al khosisati kang banget murahe ya kembali murah lagi iku lek urung bosok lek wis bosok malah enek wong nyat. Itulah gak salah persepsi, gak salah kedaden. Lek salah kedaden malah dianggap penghinaan, malah dihukum. Rupane min habatin mengergo sak wiji
audani kena utawa sak danik. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono nasibe ngamal, nasibe anggur mang manahnu fi mau tawi ngamal nahnu kang utahi kita iku fi ing dalem mah. Sebagaimana nasibnya anggur sak dompol tadi, begitu pula nasibnya amalan kita terhadap Allah. Maka kalau kamu lalu merasa bangga, merasa sudah baik melebihi orang lain, itu sebenarnya alasan-alasan yang tidak bisa diterima. Nggak bisa lah, opo dasarmu? Kowe muni saya sudah iku lak dari kamu. Lah terus sing payu kuwi sapa? Kowe bengak-bengok lek kula saestu kula pun berjasa. Do berjasa iku lak jarimu. Lah nek sing tukang netokno kepastian kowe dianggap ora berjasa, kan malah dianggap penjahat kowe. Iya ta? Untung Suropati kuwi pahlawan apa ekstremis? Ya karek delok-delok. Walek sing nyawang bangsa Indonesia ya wah itu pahlawan nasional. Tapi lek sing delok Superman Londo itu ekstremis. Pemberontak. Makanya nggak bisa kamu bangga pada apa yang sudah kamu lakukan. Karena apa? Sangat mungkin apa yang sudah kamu perbuat itu justru malah kembali menjadi tak berguna. Nek sekedar nggak berguna ngono nggak masalah. Kalau disalahpahami bahwa itu dianggap sebuah kesalahan, kan itu masalah. Kalau dipikir-pikir aja nih kan yo piye to? Umpamane kaya anak wong ngelih bondone negara dari kotaan Bulog masuk ke kotaan kas negara, lalu masuk ke kotaan yayasan, lalu ke orang banyak. Toh semua itu bangsa Indonesia. Ya men soal cara gak diridani itu aja. Ngono tok ajane. Tetapi itu juga jadi penting lah, karena semua gitu diperbolehkan kan, ya tatangannya jadi rusak. Karena ya reno-reno ono kalane wong mateni itu jadi ibadah, ono kalane wong mateni kuwi jadi fitnah. Itu bisa. Ada kalanya orang memberi itu dianggap sedekah dan pertolongan, ada kalanya orang membeli itu malah jadi perbuatan yang gak diridhoi Allah. Akeh contohnya akeh. Nek wong dodol suwengi gak payu wis rada bengi terus mbok tukoni, wonge marem apa ora? Marem. Lah nek marem itu kan sudah namanya menggembirakan orang, namanya idkhalus surur. Idkhalus surur marem. Tapi kan itu ukuran dari manusia bahwa itu maremno. Tetapi kalau caranya itu enggak diridhoi Allah ya jadi malapetaka. Anak wong tawa-tawa ngono aneh kuwi Mas, kok mampir. Wah wis mesakne Mas dereng payu, dereng enten sing menggok. Kamu pakai alasan itu tadi, wah saya harus jadi pahlawan ini menyelamatkan. Nek wong tawa-tawa urung payu ket sore ya tak payokne ah. Lah niatmu tulung wong. Apa itu berarti kamu sudah berbuat baik? Ya, kalau menurut ukuran apa yang jadi undang-undang dan peraturan Allah itu pelanggaran. Itu pelanggaran. Artinya secara lahir nanti pelanggaran itu ada nilai sendiri. Dini ono keniatan apik ning jero nanti ada nilai tersendiri.
kalau itu dimaksudkan nilai. Tapi kalau justru kamu akan dinilai sebagai orang yang meremehkan aturan Allah, terus kamu dikuyo-kuyo oleh malaikat, dicatat bahwa kamu sudah menghina peraturan Allah, berarti kamu menghina Allah. Nah, kamu harus dihukum di neraka. Oh, kocur kowe tiwas. Kowe niat tulung. Itu. Ada kalanya justru ketika orang ya dengan setengah memaksa dan memperkosa, karena mantenanya sing wedok urung atut, maka dengan ngapusi berbagai macam cara, ngapusi rayuan gombal, kemudian jenenge wong goroh ngapusi itu dosa. Tapi ketika itu melaksanakan kewajiban sebagai seorang suami, maka ketika setiap sentuhan itu akan ada pahala. Padha bentuke, mung beda panggonan lan pengakuane, beda nilainya. Maka yang menjadi pusat harga dan kemuliaan itu sebenarnya bukan dari manusia yang melakukan, tapi harga dan kemuliaan itu dari Allah. Maka tidak ada alasan sebenarnya bahwa lalu kita berbangga diri karena sudah begini, sudah begitu, atau membanggakan orang lain yang dekat kita. Wah, mbahku wis ngene, mbahku wis ngono, aku iki adik iki lah, iki wis ngene wis ngono. Lah sing ngene ngono lah adikmu, lah kowe kan urung. Enggak bisa. Jangan berkata bahwa bapakku biyen ngene, bapakku biyen ngono, tapi kamulah apa itu yang kamu perlihatkan. Alaisal fata man yaqulu kana abi walakin al fata man yaquluha anadha. Bukanlah seorang itu dikatakan pemuda yang gagah berani kalau setiap saat kemana-mana minta fasilitas karena orang tuanya. Oh, bapak saya dulu itu temannya sampai loh pak, ketika sampean dulu masih berjuang mengusir Belanda di pegunungan dulu kan, yang membuatkan tiwul itu sak bungkus itu kan ibu saya, itu yang nyangoni caping gunung itu kan ibu saya. Nah ini saya anaknya sekarang, maka saya minta fasilitas ini. Lu itu kan sing berjasa kan ibumu, sing berjasa kan bapakmu, lah kowe kan malah ngerepoti nalika kowe. Arep budal perang malah kowe njaluk gendong, malah ngerepoti nalika kowe. Kok minta balasan? Apa jasamu? Pemuda yang namanya pemuda betul-betul adalah inilah saya telah berbuat. Ya, begitu pula soal nilai harga diri tadi. Harga diri itu kan bukan penilaian kamu. Harga diri itu menjadi harga kan karena nilainya Allah lah. Allah sendiri merahasiakan nilai itu. Apa alasanmu lalu kamu menilai dirimu sebegitu baik? Ya, makanya ya seperti itulah nasib kita sebagai hamba Allah, tidak punya wewenang untuk menilai, untuk nyensor, lalu mengontrol, lalu menyalahkan, membenarkan. Itu bukan hak kita. Fakadzalika ma nahnu fihi murtane fatanabah mongko ilinga sapa sira wa absir lan sadara sira angen-angena sira minnatallahi ing anugrahe Allah. Wasin lan jaga sapa sira fi'laka yang pengawe sira dijaga ama saking tumindak yasinu kang bisa ngasorake ngelekake apa mahu ing fi'laka indallahi ana ing ngersane Allah azza wa jalla. Mudah-mudahan kita semua diberi perlindungan oleh Allah, jangan sampai punya sifat riak dan ujub sehingga menghancurkan, melebur apa yang sudah kita lakukan. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, tamdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi wa man biyadil khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.